kaca. Senajan awakku kebak tak doan rata tenan, nanging aku isih duwe rasa sepan. Senajan kupingku kebak titikan, nanging aku jalan jutawan. Melu aku tak jangan mining prapatan, caluk HP mesti keturutan. Akhir gelem orang mangan sangat ulang. Goyang hebohnya mana Mas Wow? Pakai tangan semua siapa? Guyang-guyung obenane es jus melon karo susu. Saiki aku nembe rasakno pacaran karo wong Kertosono. Gantene koyo Arjuna, esepane koyo Raden Gatotkaca. Mesti keturutan, akhir gelem orang mangan sangat ulang. Akhir gelem orang mangan sangat ulang. Gubernur Noviasi, oke baik. Itulah dari semua teman-teman daun terbaik tadi yang sudah diluncurkan oleh